Mbak Ida. Apa Mbak Dia? Wah, toplasmu apik men, Mbak. Ya iya dong Mbak Dia. Karena persiapan bodoh. Kudune toples iki ya sing apik mewah ngene iki. Kok kayak aku tau weruh toples iki ya, Mbak ya? Tapi ning ndi toh? Ning ndi ya? Kayak gunane Pak Lurah toh? Sampean yo duwe koyo ngene Pak Lurah barang toh. Iki pasti larang iki, Mbak. Ya jelas toh Mbak Dia, delok iki lho. Barangnya apike kaya ngene iki premium Mbak Dia. Ning nggonanku lho murah mung 60.000 tok. Jajal kok nek ning jopo. Wis nyampe 200.000 Mbak Dia. Mosok, Mbak? Mosok ki 60.000? Padahal karo iki lho nampane barang. Wah, tak percaya aku. Mosok 60.000 tok to, Mbak? Iya tenan to ya. Kira duite tak tukokke mengko. Tenan lho ya. Tenan lho, Mbak. Lah rak tenan lapo? Aku ngergo 60.000. Wis kene gurune duite. Ngerti apa ora? Wis nyonya. Ya wis tak bales ya. Sisa tak terkene omahmu. Kayak tenan pura Mbak Ida kuwi. Muga-muga ya